Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulah bil huda wa dinil haq liyudhira 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kinanti sakti hastuti mugi rai tansah winah yang sesami mersedaya budaya karolir budaya kinarya ukuraning jiwa Jawi sinura darmaning sutris notama karoruwus ndungkap titiwanci wisudan dapanggipun kusumaning ayurara nika desrah mawati atmaja putri panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suranto Ibu Sri Murni elaladan dukuh gagak sifat RT kalih RW 6 Kecamatan Kemplak wewengkon Kabupaten Boyolali. Dene mangke kepareng dalan Bagus Suwarjo atmaja jalu panjenenganipun Bapak Wiji Ibu Giem wingking saking laladan dukuh manggung RT kalih RW gangsal Kecamatan Ngemplak wewengkon Kabupaten Boyolali. Dene suka kalenggahan kepareng kula hambi para kelampah lampahing tata cara. Dene sawetawis mangke dening kadang pangripta Pitaswara. Semoga mangke sareng-sareng kula dherekaken tansah hasesanti. Mugi pahargyan ing ari kaliyan mriki tansah pikantuk kamulyan kang sejati. Dinuka Purwakaning kondo sesantilir kumalaning pramudita seleng dirgama sinapa ing kaheningan tinitah para EKI nuwun kula nuwun sagenging para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautama ing pantes pindhut para wamban pangembating praja satranayaning nagari kang minangka pandam-pandaming para kawula dasih ing pantes tinulan lekasing Tyasinut Darasana ing Dudi
Supramarbatam sagunging para tamu kagum miwah putri ingkang winanting suka Basuki. Dene sawetawis keparana kula miyak swasa. Gempel kawibawan nyigek kamardikan samigas wacana. Agen panjenengan sedaya saweg sekeca imbaling pangandikan. Dene pradopan saking keparingipun Bapa Haji Haryo Suranto sekelan garwa. Kula ingkang kapitadan sinarya hambuka wiwaraning suka waning wijala laraning kondhok. Jejaring pambiwara hambibra kelampah lampahing tata cara. Wonten mangke kinarya hambibit lampahing tata cara. Saha ngurmasi jejaring titah samanta janma walaupun ingkang boten rencana saking linaning kaprayitan. Sumangga mendatang sagunging para tamu kagum miwah putri. Mugi wonten keparingipun kula dherekaken hangun jakara suka-suka ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Mirah. Ijawe jeke maripun pangeran ingkang sampun kapeteraken kala wau. Sumangga mangke sareng-sareng dipun tampi satemami bana kayananing sapang inggil warata ngantos dumugi sanjawinding pahargyan. Dene lumadinipun tata cara ingkang sampun rinakit dening para kadang kala wangsa mangke kepareng tinerbuka. Kanthi swanipun panganten putri saking sasana busana. Tumone mangke jenengipun kakanthi dening Rama Delasan Ibu. Kapratosaken sawetawis dening Ibu Wangadi Busana. Juru sembaganing panganten sekaliyan nggih. Panjenenganipun Ibu Listia. Wingking saking Griarias Listia Tias Gemolong saged. Tumone mangke kalaju swane panganten kakung saking Prajima Pangremang. Saudara pasrapan nampining Sekar Cepoko Mulya Saseli. Pangandika pasrah kasar dening panjenenganipun Bapak Muhammad Marsono SAG. Sawetawis sing mangke kawar badhe paring waliyan niki panjenenganipun Bapak Suparno SAG. Para pasrapan nampining Sekar Cepoko Mulya Saseli. Tumuli mangke kapanggaken dening Ibu Wangadi Busana. Sawetawis mangke penganten sekalian kasengedan sindur dening ingkang Rama Delasan Ibu. Kalenggahaken wonten salebeting sasana pinajeng. Tumuli mangke kalaju lumadinipun tata cara sungkep pangabekten panganten sekaliyan. Tumune mangke lumadinipun tata cara foto-foto pangesten keluarga pinilih. Tan-tantune mangke atur pambagyarja wilujeng katur sagunging para tamu. Sawetawis mangke kasara dening Bapak Agung Supardi SPD. Purna lumadinipun tata cara atur pambagyarja wilujeng mangke kalaju panganten sekalian kepareng badhe hanampi wursita wara menapa dene tausiah sawetawis saking panjenenganipun tetuangga ingkang sampun piniji niki panjenenganipun Bapak Haji Slamet Abadi wingking saking Kemenak Jakarta. Sadèrèngipun Bapak Haji Slamet Abadi mangke paring pangandika wursita para sawetawis kepareng badhe kapurwakan kanthi waosan ayat suci Al-Qur'an katindakan dening Bapak Solihin. Wonten mangke minangka tandha paripunaning pahargyan. Hamba bilih mangke panganten kekalih Delasan ingkang hamengku gati sekalian. Sampun jengkar saking Palgari Nenggo manjing wonten sangajeng kori pahargyan. Tandha yekti pahargyan ing ari kalikan pernikahan mangke nyata wis paripurna. Keparang para tamu pirang palikan kanthi suka
mardikaning penggalih ngiras pantas paring jurung puja astawa puja astuti dumateng dhatengipun panten sekalian ngantos dumugi paripura lan negati kala nuwun